Alhamdulillah. Mbak Tata, beksan lagi? Ora ya? Rai rame-rame ya Mas. Andane kok. Tak tongake Mbah Tata pokoknya selalu sehat. Amin. Gitu. Catatan sakjroning ati dadan luntur saya marani aku kok wedani karo mergo larang nek butuh asmara Semar Mulyo lagi Bariki Mas Heki bablaske rondo desa. Lah Pak Kumuki. Lah iki Pak Adam. Pak Adam nang ngalen ibu ki pokoke sehat-sehat selalu. Anu, Mas. Iya ta? Lah nggih. Alhamdulillah. Kandhani. Makane aku ngono. Nyoleh Pak Adam mau kowe wis. Iya ta? Gumus. Ngasih gumus ngono. Anu napa? Sinyale niku pun nganu, pun dimanapun mendelik pasti ditemukan. Kenceng sinyale. Nggih. Rondo desa tok niki kan Pak Dam. Nggih. Sios, nggih. Catatan sakjroning ati dadan luntur saya marani Yo bos lagi buri muka. aku kok wedani karo mergo leren ning gubuk asmara Semar Mulyo lagi
Lanjut. Iya. Pak Haji pripun? Pak Haji mangke anu pokoknya dilanjut. Niki mangke monggo mangke mbok pilih tasih wonten pamputan lagu spesial kagem bapak saya. Mas Supri awas ketemu rung lagu nih. Rondo Kota. Pri Mas Pri. Manut. Oh iya. Senane manutan Mas. Niki ditelaske sik ya Mas. Nggih. Niku sampun. Gonta ganti pasangane durung pasti yen ati jodone ana desa ayu dhewe ketmane dadi rangga Kata lakas ke dalam bosku. Ayo, kene apa kene? Monggo. Kata lakas ke dalam Mas Arno, ini sudah gade galon, ampun rawuh. yen abang ngapun mencurang yen semut sayang apa-apa lupa ora tapi ruwong nyanyapa Rondone ping kalih, Pak. Lah, alhamdulillah matur. Nggih. Oke. Kula delekke iki. Iya. Kira lo kan. Gonta ganti pasangane durung mesti yen dadi ana desa ayu dhewe remane dadi rangga lima anake. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak nggih, sehat-sehat selalu, berkah barokah. Cari Pak Cici kene. Kira kesel lo mau ki. Wah iki. Mbak Yuli, Mbak Yuli, Ini Mbak oke. Yuli. Ayo yuk, artis semuanya yuk. Sesok Yo. prei Mbak Yuli. Sesok prei. Sesok kuliah deh nih kok. Ayo, nih Mas. Semar mulya. Masih Komar. Oh, ada besar. Ya. Oi. Apa? Godang Tak
durung kerti. Aduh sayang, aduh sayang, ngetan kali kulon, apa satyane kelakon, tak kudangi anak lanang, tak kudangi anak wedok, tak kudangi anak lanang, tak kudangi anak wedok. Aduh sayang, pipimu ono upane mas, atimu piye rasane? Kalau tidak karena aman, tidaklah suram si matahari. Kalau tidak karena Tuhan, tidaklah Semar Mulyo sampai di sini. Matur sembah nuwun. Monggo. Monggo panjenengan. Semar Mulyo. Saiki sanu lagune bocah gunung. Kaya-kayane apa itu gunung to Pak sampean Pak Haji? Oh ngoten. Niki ya ampun Mas Narno, Monggo, Pak Haji Narno. Pak Haji Narno, Monggo Pak monggo. Haji. Niki sedaya Pak Haji saya ini. Ayo, joget. Kagem Ayo. gendeng, monggo. Mumpung. Ndi? Ya iki Bu. Oh ya foto sik. Oleh iki. Apa kowe ra kelingan? Ayo yo.
Monggo, trio gendeng ayo Mas. Ya. Monggo ibu Semar mulya iki. Aja Gus. Monggo Pak Haji. Panjen isih dadi lakon ninggal seliramu. Ini ayo. Ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku. Hore! Cilik. Ayo. Bukti aku nih sayang. Juragane iki kudu anu. Nah, wis. Anteng pokoknya. Ora apa-apa Bu. Ayo ayo. Bablaskeun napa Pak Haji? Bablaskeun napa? Napa monggo? Oh, nggih. Yalah. Mangke bablaske napa Pak Haji? Niki kita wonten sedulur-dulurku semua. Nggih matur sembah nuwun niki keluarga besar Johar nggih. Terima kasih sehat-sehat selalu nggih. Nggih matur sembah nuwun. Apa kowe ra kelingan? Ayo Pak Haji kita. Pak Haji Darno. Yuk yuk Ayo yuk. Arek lho. Ayo. Bablaske cengkir wungu Ya. terus tetes sing tresno. Tetes sing terus Mas Sarno. Nih Mas, asik di anu jaluk ijlik. Monggo, Mas Donald. Ikur kancane linggo kita tetep kudu enek tipe. Cepet. Pak Jagus. Kudu. Pak Haji Agus. Ayo, kayak gini gabung. Lagunya apa? Kowe ra kelingan.
Pak Haji. Santai. Oh, nggih, monggo. Aku ya. Cengkir wong. gitu hae. bablas kene Keringetnya sing sampai sak tresno. grontol-grontol lho, Anu, Mas. tak siapke tisu lho wis. Ya Pak Haji. Ayo Pak Haji, nah. Ya iya toh, leren. Oh, bablas kene tetes sing tresno. Tetes sing tresno Pak Haji Narno. Kita matur sembah nuwun. Ayo. Spesial dulu besar Cikampek. Yen sinawang ana netra sapa wong sing ora nandang tresna. Nur kuning lengkung
Biasane sapa to Pak Haji? Tresnane sapa sing tunggu iki? Tresno iki ora mendung suwe saya nambah nyekto paton kowe rambandike senajan aku wong ora duwe. Pripun Pak Haji? Monggo Pak Haji Agus. Bapak Haji Agus. Monggo Bapak Semar Mulya lagi. Sur, sur, sur. Manis dik kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng amis. Suruh salam yen mesem Ayo Pak, joget Pak. manis sing ngungkuli madu. Saya bisa ngrengkeke jantungku. Tambah ganteng ora seneng. Si Komar Ayo monggo Bapak. ati ronce-ronce setengah mati aku tresno kowe. Kenane lho, pasar turi Mas ning Suro. Monggo. Sedulur-dulurku kabeh. Ayo dirameke. Ngerti sampean Woi. senenge godho. Yo. Sires aduh gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja. Memang lidah Mas tidak bertulang, pandai bersilat di suasana wong lanang. Semar mulya lagi. Ayo Pak Oi nak oi Asoy Masuk yuk Manis dik kowe pancen manis. Tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manis sing ngungkuli madu. Kangge saya bisa ngrengkeke jantungku. Sampai Bapak. Sampai
kasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat iku watake wong lanang. Mas bagus. Pak Haji kemarin yang pinter ya request lagu manis hero nek hak ini mas. Yo. kula purun masku Kopi ireng. Semar mulya lho iki Sur. Ayo Dek, dirame kene sekalian ayo. Monggo Bapak. Kopi bejo ya. Ayo. Ayo Dek. Kancane. Iya, iya, iya. Bosan iki mawon. Ayo toh bos. Mas ayo. sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku sur Jawa ngayu pepujanku Oke. ati susah mong kangen sliramu bisa sumangke rena wanita ati susah kowe bali Yun. rasa kangen ra bisa mari amung sira kang iso nambani HE besu iki. Ayo Jan. Aku seneng nenek HE. Aja sembelang wong bagus. Tresnaku ikira. Semara mulya Ora suwe aku bali. bisa sumangke Sumanding ono ing sisihmu. Rada majuan ayo. Haji kemarin rada mriki nggih. Iki kono gunungane. Yo yo yo. Yo yo yo. Semar mulya lagi masuk mas. sewindu suwe lawase pamit karo aku Jawa ngayu pepujanku ati susah mong kangen sliramu
sik Kayak lho. HE seneng. Cedak ono iki Pak De HE Bejo iki. bos. Pak De Bejo urung HE to ket Ayo mau. Pak De. Iki wis HE urung? Urung, Lah, is- urung. HE. Nyanyi dhewe. Nek nyanyi dhewe gak Saiki. kok hae wegah aku. Jatahnya beda. De. jatahnya. De ya Allah De. Oke, monggo. Kak HE tenan to Pak De Bejo. Aja sumalang wong ayu Tresnaku kira bakal layu Ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu Sumber Maria lagi. Monggo dulur-dulur. Nih bapak-bapak pasukan Jasita. Jawa kayu pepujaku ora beda rasane atiku awak lumrah ra bisa turu wawayanganmu ngeridu atiku Bablas kan apa niki Pak De? Tak Komar apa? Pak De Pak Bejo. Bejo, monggo. Sesideman. Lah, wis ora sesideman to? Napa? Salam kangen oh. Nyanyi dhewe. Ya ya ya, Nyanyi engko Pak De ki Bejo. Mbak iki. we. Ya iya, nyanyi yang nyawer. Iya. Tenang aja. Weh. Iya iya iya, langsung Go salam Pioris. kangen. Monggo. Aja semelang ngomong terus sesuatu ira bisa layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Monggo Pak De Bejo. Monggo Pak De Bejo. Semar Mulya lagi. Masuk monggo.
Monggo Mas. Abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Hae riyen Pak Bejo. Kalih lho Pak, kalih lho Pak. Nek sekawan lho Pak, sekawan lho Pak. Nggih. Pripun? Sur, nganggo sur mboten? Nek nganggo sur tambahi lho. Nganggo sur tambahi. Kisah sakmene lho Mas. Nek nganggo sur 100.000. 50.000 Mas. Nggih, ayo. Monggo lebokke. panyuwunku marang rungono ta kena pindo mar aku mar kena pindo mar pajeke no ngadoh kono doh kene ya Mas. Parkir Pak, parkir. Alhamdulillah, matur suwun Pak Bejo. Kula mboten dianu sangoni di. Nah. Suwira ketemu lho di mosok ora nyangoni. Sesuk. Iki kok anu Ti, bablaske anu rondo teles. Nggih. Iki Bu Aja nanti spesial buat Ibu. Nanti ayo kita pokoknya nyanyi bareng Nggih. sekitar bersama Semar Mulyo. Gantosan nggih Mas. Siap. Ngombe Kok sik. Evan Mbak Yuli boleh Iya. nanti. Monggo dilebokke. Sampean apa kula? aku ya Oke siap. Seneng lebokke. Boleh nang lebokke ayo Pak Dik. Seneng lebokke. Monggo. panyuwunku marang kowe Asai. Matur suwun. Suwun nggih Mbak Putri. Pak Dik bersama Tus Bano, Pak Cikoma.
kita sugeng midhangetaken nggih Pak Haji kita. Katlewer lo ing pandire ya bisa Ayo reng. Yo. Gedeke. Lo pergi ke Halimau. Ono harimau barang lho Mas Sokro. Tak pernah ucap hello pergi ke Malamban. Halimau. Ayo mas. Tak pikir waktuku kecil. Yo. Semar mulya lagi. Oi. Matur suwun. Nuwun ki Mas Sokro. Rakas geng sonten Mas Narno niki dulu-dulu klub besar Cikampek. Masik. Iya. Sur. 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 Yo. Betul mau joget ta Mas Sokro iki? Enggak. Wong ayu sing tak tresnani Rino wengi. wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati Latihan sepisan ketamu nanging gede ngerasa tresnaku Rina wengi tansah nunggu sekapan balimu monggo sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kepacut tresno nanging atiku mbok gawe lara sur matur sembah nuwun Pak sinten iki Oh Mas Sokro pokoknya atas nama Ya Mas kenalan dulu loh nih Mas. dijawabnya Mas Sokro ngoten lho Mas Tak kenal maka tak sayang loh. Iki sampun rawuh dulur-dulur keluarga besar Cikampek, Oh, trio jee. gendeng, matur sembah nuwun iki Pak Haji. Pak Haji Narno, Pak Haji Cik. dereng le Pak Lah kae. Neng apa siramu tega tinggal aku kaya tanpa dosa hatiku keronta-ronta Gustiku
Nggih, Mas Sokro, mangke bablaske lagu napa? Napa melih? Ini dulu-dulu lagu besar Cikarang. Aku ikhlas kon nyanyi Mas Sokro. Napa? Ayang-ayang. Oh. Bablasnya ayang-ayang, Oh iya Mas mandek Bagus. dikek oh ya. Baik Mas, nyerah. Bu, Nyerah nek. Mas ternyata ibu seringnya anyang-anyang ya. Iya toh? Lagu Mas. Oh iya iya lagune ya. Anyang-anyang ya. Yo dintekke. Neng apa sliramu tega ninggal aku Matur nuwun, Matur monggo sembah nuwun, dilanjut. Mas Sokro. Semar mulya iki Yo yo yo. Monggo. Desa desa Sugeng Rawuh Pak Haji kita beserta Ibu. Jebul orang ketemu, aduh keliciku. Ojo beda aku terus beli ning sekarang keliciku ono kok mboten jumeneng lho Pak rencange lho Pak. Monggo Mas, Monggo. jebule. Monggo. Alah, ampun rasa repot-repot lho Pak. Aja. Monggo. Jebul. Wajib Ulane kusakusu Semar mulya Masuk monggo Bapak. Desa desa Bandung
Jebul. Jebul piye to ki? Lah jebul. Kusa-kusu. Matur suwun. Pak sih. Semar mulya lagi. Enak sentut. Enak oi. Nek mau bengi terus muntang mandek tanah poturu atiku tanah sanisian Johar monggo. Ayo. Jajak soket. Dek mau bengi wis muntang mandek tanpa turu atiku tansah klisian amarga eling bubar suwande putih karo teteke lancir kuning Bisa lagi ya. Suwun Bapak. Awas. Napa melih niki tasih wonten pambutan spesial keluarga besar rombongan Johar. Napa? Rondo kempling saja. Rondo Kempling, monggo Mas Mantoyo. Ini kita sih rombongan Johar. Oke, ngaturaken sugeng sonten nggih Bapak Ibu tamu undangan yang baru hadir. Terima kasih atas kehadirannya. Gimaki dulu-dulu keluarga besar Cikampek, Pak Haji Agus, kalian Ibu matur sembah nuwun, Pak Haji Gito, pokoknya buat itu semuanya trio gendeng. Mangke berkahi niki suwi biar telah ketemu aku Budi. Asli. Podo Mas. Tapi wis muga-muga pocket kabeh diparingi sehat nggih. Nggih. Monggo niki Rondo Rondo Kempling. Siap. Monggo.
rencange tekan omah mangke kula gaweke kopi. Purun apa mboten lho, Pak? Gaweke kopi purun mboten? Kopi. Tenane, Pak. Ayo yo. Asoy matur suwun. Ampun
katresnan. Lanjut Oke mas, Mas. kagok. Agus, jangan lorong sini di sini. Brene sih. Ya sekalian request ya Mas dari Bapak Samsuri. Tinggal katresnan ya Pak. Monggo Mas Agus. Monggo. Nah, Bu. Kenapa boten dianggap? Nanging sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu rakasa aku putus sampai sapa
Semar Mulya lho iki. Ayo yo. Pak Dewi Dodo 15 kek akan manis esame saya bisa loloke atine rena wengi ra bisa turu yen kelingan esok lan uyumu semono kowe urip bareng karo aku saben dina andem katresnan bunga susah padha dilakoni tresno iki tak ditepe jaganen nganti saklawase tresno iki ra bisa nadyan aku ning ado papate pamujiku marang kowe muga urip tentrem salawase nadyan ning ngandhut papane nanging aku isih eling kowe Yo. yen nyawang manis esame kaya bisa loloke amine saben dina ra bisa turu yen kelingan esok lan uyumu nalikane dek semono kowe urip bareng karo aku saben dina andhong katresnan bunga susah padha dilakoni tresno iki tak ditepe jaganen nganti saklawase tresno iki ra bisa nadyan aku ning ado papate pamujiku marang kowe muga urip tentrem saklawase
DJ Segal, lakon titip tresno ke sampun katur spesial Bapak Ibu tamu undangan. Sor. Kantor Kes Kendalu, Keluarga Besar Cikarang, Bos Dwi, Mas Joko, Pak Yali, Wong ayu jati lagu Wiko ati pinten tiang telu Oper Selamat datang rekan-rekan dari Cikarang. Monggo. Bakong setor. Nah, oke. Lanjut.
nggih Perien. Tak rewangi Pati geni pamri kangen elono atine aku ora nangani wong sliramu priya
14 kali janjine Mas. Spesial buat Mas Yono di bosnya bawah. Ayo, Monggo, lali Boxer, ayo. Nih Mas. Spesial buat Mas Yono. Bismillah wali kata-kata sudah dulu dulu kelas besar Cikarang. Lali Terima kasih Mas. Mas Joko. Monggo Mas Yono. Mas Joko terlihat muda loh baru potong rambut ya. Mas Wi. Dino minggu siap Siap. Monggo bos. Wadur, bos bawang di sini teman-teman. Mas Yono, lagi sing njaluk lali janjine kok wong lingguh ya Jan. Neng ya alhamdulillah, Monggo, matur Mas sedanun Yono. nggih Bos Yono nggih. Sehat selalu, sukses selalu. Yo. Janjane kowe asal Adu-adu Pak Bejo. Ayo Pak Haji. Matur suwun, oke bos. Monggo Mas Yono. Ayo Pak Bejo. Dino minggu Mas. Nggih, siap. Setelah ini nanti ibu-ibu nanti setelah ini spesial buat ibu-ibu Griasri nggih. Ini lagu ayang-ayang juga nanti dulu-dulu keluarga besar Cikarang. Juga nanti spesial buat pasukan-pasukan biru. Pokoknya nanti tidak usah khawatir, ini pasti spesial buat dulu-dulu semuanya bersama Semar Mulyo. Pak Haji Joko kita sewonten. Lagi Cikarang toh Bos Dwi pasti no nggih. Ini member tetap kok. Pak Yanwi, Pak Pagi, nanti pagi, urung.
Janjane kok